Mas, gandeng situasine iki kahanane rada gawat. Aku arep nguripke rondo meneh. Aku njaluk tulung karo cah nom-nom, iki tulung aturno karo bapak-bapak lan sing kanggo malam minggu khusus kanggo jadwale cah nom-nom kabeh. Aku tulung njaluk tulung karo cah nom-nom. Nggih. Matur nuwun, Pak. Iya. Nggih. Pak, gede ya niki. Iya. Saya pamit. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Du. Enak apa? Iki lho, diaturi rondo yang Pak RT. Iki jadwalnya gawe apa ngatur-ngatur kayak iki. Ah, Jatahmu. ketahui. Ya, pamit sih ya. Oh iya ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yuk. Rene sik. Hei. Rene sik to. Ono apa to? Ora ngerti nang repot lho kowe. Iki lho. Iki jadwal rondo ke Pak RT. Iki diaturi rondo lagi gunamu diwaca. Coba ya. Sono ya. Ya. Kowe lho ngopo? Mlaku-mlaku kaya wong waras. Ini diberi giliran rondo ke Pak RT kan ngatur-ngatur. Sing meh dirondoi apa to? Subuh wae jatahe cah 6 iki malam minggu. Tontonan. Jadi, tontonan iki. Si aku dari sik. Ya, turun ya. Ya. Melak wengi ra tau. Meh rondo ngasih jam piro ya, Nduk? Jane awi rondo cocok. Sik. Kamu iki karo sapa to? Loh. Emang karo gambreng iki to? Wong srawung karo tanggane ra tau. Ngalah. Ini. Alun. Kayak sumbung ya. Open poso iki kayak do turu. Ini mana nu? Ini deh, manamu deh. Yo. Sampiro icah cairan teko. Rindeng yo masuk. Bawa ngerti mari wong PDP. Pelintang kok ada nak raruh. Wong corona iki kudu jaga jarak. Dari sepi iki. Ketangane duduk ae. Tunggu ngono. Ya nomor. Ya. Hati-hati. Wis, ngene lak gek do teko iku. Ayo. Wi, kelasane iki gelar iki. Oh iya, iki kelasane iki gelar iki. Ide bagus. Ya. Iya. Ayo. Ayo, dulu. Kentongannya duduk-duduk ngono. Tak gawe kentongannya dulu. Kira nek kentongan iki. Ya senggono Pak ini. Ini iki nek cara diduduk kentongannya halo. Maling krungu kaya wedi. Yo ora. Nek malinge budak apa yo ro? Oh iya ya. Suara apa kae? Opo wae? Lho. Ah tenan to. Mbok rasani malinge metu. Wah, budek tenan iki. Oh, lah kampres deh. Ya ini rondo lagi teko. Piye? Lah ngopo to, Breng? Sing penting yo mangkat. Oh, bocah dikandane ngeyel kok. Nek rondo ngene iki yo situasi kampungnya aman ya. Yo nek serondongan maling tetep rawani ini. Yo muga-muga
desane awake dhewe do kompak nggone njaga keamanan desa iki lho. Win. Ya tetep. Woi, Pret. Yahene kok wis merem iki piye iki? Meneng ondo. Wah, dasar laki-laki lemah ya kowe kuwi. Lagi teko turu. Tangi. Woi, Wis. Saiki timbangane ngantuk to. Ayo kodekan wae. Alah. Upload anu apa, Mbah? Ya nek cara zaman mbah-mbah dhisik iki nek cara rondo ngene iki kuwi karo nretek. Ayo nek disebut kenangane kae. sik. Ben kita pemuda kreatif. Retek karo nembang, Mas Ra. Masuk iki. Masuk. Ning kuwi apa iso nembang kok iki? Lah, ngeceni ramlen. Wis. Saiki juk kenangane kae. Oke. Kowe rene no. Oh iya, indah aku. Sik. Apa iki? Nretek kentangane gur loro. Jadi kurang kentangan gede no iki. Iya. Aku ora kurang akal iki. Apa? Sik. Pemuda yang kreatif lho aku iki kena retek iki apa. Lah kuwi ember ta kuwi? Wong pemuda kreatif yo kena aku koyo ngene iki. Piye kok? Yo, muni ta. Masuk. Apik iki. Ayo coba ngretek yo bareng-bareng. Wis. Gandeng ngalati ya gur telu. Sementara kowe ora iki nonton sik ya. Ya, nonton aku. Iki sing nyekel aku. Iki nyekel kowe. Siap. Ember lek mau golek dhewe nyekel kowe dhewe. Kreatif yo. Ini Masuk. enggak apa-apa lah. Saiki cek sound swara kentongan sik. Lho, kentong aku. Ya, apik. Apik no. Mantep tenan iki, Pak. Saiki kowe no. Barang Barangku kuwi. kowe. Oke, siap. Rungokno Don. Ya. Wis. Mau kentongan pertama piye to iki? Bar. Lagune ram ya. Meletek aja kuwi. Pengaruh iki mesti. Kok iki. Alah, dia cabune. Rungokno. Alah. Wis. Padha ae. Elek ayo. Apa-apa. Jebon aku. Kowe. Ono. Ayo. Ngene lho. Ya. Ya, wes. Iki kepiye to? Ora sing muni lho iki. Nabuh banter-banter ya, Ram. Sing muni iki udah aku. Sing muni kuwi lak sing nabuh tenagamu. Lah kudune piye? Sekolah Bali nek ora tau mangan bangku sekolahan. Nabuh ki sing dirasakne lho, sing alon-alon. Ngerti ra? Alon-alon iki kudune. Yo no. Alon. Berani anu. Banter-banter Lah, tunggu teparu. Tunggu teparu nek rene kepiye to? Bengi-bengi barang kok. Saiki dajal meneh kok aku. Nah, kok. Tes swara neh. Wah, masuk iki. Bening. bening. Masuk kenonganku apik kok. Rungok iki. Lah. Opo wis? Bubar nek. Padha ae ngono. Dango kuwi pangan rayap lho, Dango. Paling. Mun aku lho ngono aku. Alon to. Ya. Alah. Opo iki? Iki nabuh ya apa alon-alon kaya ngono. Kaya salah. Alon salah. Kudune piye? Lho sing irama to. Nabuh ki sing irama. Lho. Banter ora, alon ya ora. Ya to, sing pas. Ngono, mudeng ora? Berirama. Iya no. Iya. Iya to. Heeh. Gono ya mudang. Lah aku salah ae mau banter alon. Berirama. Bani yo. Yo. Loh, mending to. Mending ya. Bola Bali kentongan apik. Lho, iki peningkatan iki kudune pisan. Rono ya. Ya wis padha wae ya. Ya, aku iki Peningkatan. ngomong. Hei, Opo iki? kuwi iki ning masjid. Jare berirama. Salah meneh. Kuwi iki kaya ngono kuwi nggo pertanda nek adzan ning masjid iki kaya ngono. Lho nek adzan piye? Lat buka meneh masa. Jare berirama piye? Pra bener berirama. Nek ora tau mangan bangku sekolahan ya kuwi lho. Pret. Sangel. Ora jelas iki, ora jelas. Berat. Ya aku salah terus adekan. Wis ngene wae. Saiki rasa cek sonan.
Mare budrek ora ngerti ngomong ngono. Salah. Iya, anu. Iki tak kenalke pola tabuhan tretek sik wae. Tretek iki nek polane. Polane ngene ya. Tek tok tek tok tek ding tek tok tek tok tek ding. Ha ngono. Ah, semayar ibu. Iki Kecil. nyepelek iki iso tenan ora wae. Gampang lho. Ayo ya. Dicoba. Nek wis ngono kuwi ditembangi masuk. Kira. Sip, wis. Mantap, coba. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk iki. Yo. Enak ya. Iki piye lah, iki piye. Ambo ora roh jawane. Aku ngono mung Yo. manut wae. Nek wong limo padha edane. Tapi to iki. Dan piye to? Iki rondo nyok iki rondo. Wong rodo nabu ngene iki ngopo lho ya ini? Rondo Iki apa? kesenian retek jaman dhisik yo ngene iki. Wah, kowe iki ora ngerti daya. Ora masuk ngono. Primitif lho. Iki ngarani edan kepiye to? Iki kesenian retek nyok. Iso diarani edan bolak-balik. Ya dhewe iki rondo nabu ngene ngopo ngono ya ini? Bolak-balik wong ora tau ngerti kesenian ya kowe iki lho. Pret. Kandhani ya. Kampret iki ngono kuwi lho. Wis ngrungokne kowe kuwi lho, malah aku krasa nguyuh. Ya. Wis sik. Harem. Ya padine rawani ya we. Ngeceni nang to we. Lah suwe nguyuh kono. Arep nguyuh kono aku. Pakai. Wah, iki mantuk banget iki nek umpama rondo gini. Oh, wah tak garapi ya wong-wong iki. Iya. Oh ya. Maling. Lho. Enak apa kae? Sopo kae bunga-bunga kae? Tak printenge kene. Apa kae? Parani ayo. Ayo. Pokoke. Maling. Aduh, cepet. Nanti maling yo. Sik. Lah kene ndi? Iya di. Palingan endi mong? Ora ketemu. Arti yang guys. Wong pelayan. Iya ora. Yo. Tenan ora ya. Wah. Lah, lah yo ngono lho. Rondo iki lah gerlunggah-lungguh lah yo kesel to. Mending kan karo pelayon ngono gen ra ngantuk. Cekmu berlebihan, Bro. Kowe to? Beduk rene ora beduk. Ngono lho. Arek wangi yo rampung kok ngapusi. Seprono sprene iki rese ni Ram. Nek ora mergo percewu karo tangga teparo, aku wegah rondo ngene iki. Wis to, aku iki gur guyon. Ngono iki guyon. Wis. Saiki ngene. Gandeng iki nang kene. Nek dirungokke tangga separo kene kono ya ora apik. Ayo bali yang pos ndok sik wae. Direbuk nek kono ayo. Direbuk nek kono. Ayo. Ora lho. Kuwi kok ya rese men. Genah. Kanca-kancamu direwangi mlayu rono. Marani kowe. Gur mbok apusi kaya ngono ya rese men to yo. Saiki ngene. Saiki adek iki ra mudeng. Berita sing bener, berita sing ndi, sing salah sing ndi. Cara kowe mau ngapusi kanca-kancamu iki termasuk penyebar berita hoak lho. Ngerti ora? Oh, rungokno Du. Yo. Bener kuwi. Saiki kowe barang kuwi, Brat. Yen kowe duwe rasa serik karo Lindhu, kuwi dirembuk amrih apike. Tangga teparo kuwi ameh rukune lak ya apik to. Lah kono dhisik lho piye? Yo. Piye jelemu? Lah piye jamu? Wis to cah. Wis. Saiki ngene. Dhewe kudu nyawiji. Amrih kahanan kampung iki gen aman. Tentrem, wargane ya kompak. Lah ngono nek maling
ngono lah tetep rawani rene to. Iya, bener kuwi. Nah, mula kuwi ade saiki kudu pinter-pinter nyaring informasi. Ora peh modal jarene wae tok sebarke tok terus kira nirana. Ya to. Iya. Saiki yak dhewe nyamiji. Bareng-bareng nandur guyupe warga kene. Cerah agawe bubrah, rukun agawe santosa. Oke, masuk Pak Eko. Setuju. Indonesia tanah air beta pusaka